Peri minangkane wong Cibitung dhewe sekarukir gambar watu welan pisan mamai layen papai layen welan pisan kaya kaca papai layen mana wong seduluran tegani waras senang ora tegani larane nok caca Taiwan Cilandak Kidul ora tega selawase Amit Ibu Bibi sederenge kula jaka umbaran nyuwun pangapura menawae setengah perjalanane Ibu Bibi dan iring kalian kula jaka umbaran kula selalu damel ewuh manahipun panjenengan Ibu Bibi. Tapi terus terang Ibu Bibi lir kadya kodok kegawadening garu kula ngincangi panjenengan ananging kula dereng uning napa kang dados tujuan panjenengan bakta kula ngangkir ninggalaken panggonan Ibu Bibi. Kula nyuwun pitutur Ibu Bibi. Jom jaka umbara sing saestune Ibu Bibi ki cuman pengen takon sengaja tegawa ning tempat sepi Ibu Bibi pengen angweruwi sebab Ibu Bibi curiga ning sajerone minggu-minggu ki delengaken jaka umbara beda ora kaya biasanya disuguhi mangan ora gelem dipangan sing sering ngelamun menyendiri terus kedelenge lesu bae apalagi sakit Jom Boten Ibu Bibi. manis penetrang pangeran kacang dasar karya anak bisa capane kampar di mama santi sing duwe SPBK wara cia apakah jaka umbaran iki sering lamun disuguhi mangan ora gelem apa mungkin pengen duwe keluarga ta Jom? Sanes niku ikang dados tujuan utama Ibu Bibi. Ari konon kenana apa? Dados niku ikang sampun dados latar belakang persoalan Ibu Bibi. Iya sumejae Ibu Bibi ki pengen takon kenapa sih Jom? Sederenge pindah malih kula niki nyuwun pangapura Ibu Bibi. Pilih tindak laku sikap ponakanipun panjenengan sampun damel ewu. Tapi kangge saat waktu lan saiki kadung panjenengan tanglet kalian kula. Kula bakal terus terang orang nana bakal sumput salindung Ibu Bibi. Iya bagus. Tapi napakah menawa kula niki jujur napa kang dados maksud lan tujuan kula
panjenengan bakal sewot mengkoni Ibu Bibi. Kok sewot sih? Ora sayang, Ibu Bibi sekar cempaka moal bakal sewot. Ayo gelar wajah kelawan Ibu Bibi. Pangiran-iranakan bani sing karinyawan, Mama bagus sing de pasar rindu, Mimi kaji neni grup te ponci, sareng Mama bekal jono yang gede, aja soplani, aja soplani. Nggih empun Ibu Bibi. Jaka umbaran bakal cinarita. Sejatine napa kang sampun damel sikap kula niki mboten ilok kelawan prantineng dina. Sejatine niki wonten kaitan kelawan bejalan pawarta ingkang sampun menyebar teng tatar percantilan wilayah Banten Ibu Bibi. Yaniku mengenai sayembara kang den gelar Kesultanan Banten. Kula jaka umbaran sejatine pengen melu ning sejerne sayembara niku Ibu Bibi. Ya Allah Gusti, dadi sira kilaman lamun pikirannya lagi pengen melu sayembara. Nggih Ibu Bibi. Dudu pengen duwe keluarga dudu. Tujuannya sanes niku Ibu Bibi. Dudu pengen tuku pakaian sing anyar dudu. Boten Ibu Bibi. Jaka umbara, jaka umbara. Pokat beli merono. Tolong aja, Jom. Aja melu daftar, melu sayembara aja. Tunggak jati ning pesarean nyandangan, sing payah apa ketenger mangsa. Mamai layan, sareng papai layan, papai layan, papai layan, papai layan. Ibu Bibi, wiwit cilik tumakang dewasa jaka umbaran manggon kelawan panjenengan. Bahkan terus terang jaka umbaran dereng uning sumerep ingkang kados punapa wujud aslinya Sudarma wong tua. Jaka umbaran selalu nurut manut napa kang dados pitutur pangandikane panjenengan. Bahkan tujuan kula milet salebeteng sayembara niki kula kemutan kelawan pitutur panjenengan yen bagus-bagus sing sipate menusa yaiku menusa sing bakal gawe becik ning sepepada rewang bantu ning sepepadan menusa liyane niki kaitan kelawan geger gumentus ingkang dumadi ning Kesultanan Banten mengenai putri sing ana ning kepemimpinan Banten Ibu Bibi. Jaka umbara rongokaken Jom. Sedurunge sira weru anak acara sayembara Ibu Bibi dikit sing wis weruwi. Panjenengan sampun uning Ibu Bibi. Wis weru nang. Lantas napa kang dados alasan panjenengan nglarang kula niki milih sayembara niku Ibu Bibi? Sayembara kinang dudu sembarangan sayembara. Apakah dianggap sayembara mau sayembara balap karung atau sayembara panjat pinang? Sembrono kader si laki bocah wingi sore durung cukup ning umure sayembara sing digelaraken ning pemimpin Banten Pati Mangkubumi dudu sembarangan sayembara sing bakal diadepi kinang bangsane siluman. Kula uning Ibu Bibi. Bro, tapi terus terang Ibu Bibi seakan panggilan batin jiwane kula jaka umbaran bakal tandang tumandang termasuk kabeh kang dados resikone sampun kula perhitungaken Ibu Bibi. Sepindah mali kula nyuwun kebijaksanane panjenengan izinaken kula jaka umbaran mileg sayembara teng Kesultanan Banten Ibu Bibi. Sepisan maning Ibu Bibi ngomong perlu weruh ning jaka umbara sing gelaraken sayembara sapa je?
Gusti Patih Mangkubumi. Mangkubumi. Sing aran Mangkubumi ku nang licik otake. Maksud panjenengan pripun? Blesak ning pikirane. 20 tahun sing wis kelewat. Patih Mangkubumi waktu bengen meneng ning Banten kinang cuman sekedar PJ, pejabat sementara sing berhak atas tahta Banten iwal ya putrane, tapi akal licike Patih Mangkubumi sehingga pengen menguasai anane wilayah Kesultanan Banten ku nang ning kono sing diwatiri ning ibu bibi sira makapatiwasa pengen memenangkan sayembara, pengen ngobati putri nih singaran Ratu Pandan. Apa je hadiah nang? Hadiah yaniku sapa-sapa sing bakal gawe waras ning penyakit Rayi Mas Ratu Pandan. Lamun nom-noman sinatria wujude wong lanang bakal dadi jodone ibu bibi. Bakal dadi jodone. Pangestu. Sing tok watiri ning ibu bibi kinang Mangkubumi kilicik. Plin-plan ning omongane. Tiwas masira kepatiwasa taruhane nyawa. Akhirnya sira memenangkan sayembara koning ngingkari ning janji. Ibu kinang watir nang. Amit ibu bibi. Sepindah malih kula ngandika dumateng panjenengan ingkang dados tujuan kula niki milih sayembara sanes lantaran kula jaka umbaran pamrih kelawan hadiah, tapi panggilan batine kula pengen rewang bantu gawe waras maring jiwane Gusti Ratu Ayu Pandan sing tuniba dumadi penyakit sing misterius iku sing dadi tujuane kula rewang bantu ikhlas tanpa harapan imbalan hadiah ibu bibi. Ya Allah Gusti, bingung temen kini dielosaken apa beli sing artine manang ibu bibi kuwatir ning keselamatane jaka umbaran. Jaka umbaran sampun dewasa ibu bibi. Mungkin iki sampun dados saat lan waktune kula niki ninggalaken percantilan termasuk linggar ninggalaken panggonen anggone ninggalaken tapak jasa karya kang nyata ning Kesultanan Banten ibu bibi. Aduh, bocakin ki bakal lagi duwe keniatan ya makenen kukuh najan dialang-alangan apa baya maksa. Oleh ya ibu bibi, mengko lamun kula berhasil ibu bibi njaluk apa bae tak tukoken mangkone ibu bibi ya. Bo teman pinter baik ngerayue. Jadi tetep jaka umbaran pengen melu sayembara. Kulane kepatiwasa pengen melu sayembara ibu. Dialang-alangin ning ibu bibi tetep maksa. Kulane maksa ibu bibi. Ya wis. Oleh ibu bibi. Oli tapi ana syaratnya. Ana syarate. Ya bonggan bocakin memaksa baik. Hari zaman kin ku apa serba syarat ya. Termasuk jaluk izin ning wong tuane dewek. Ya najan cuman sekedar wong tua sambung jarega tetep bae maksana syarate. Napa niku persyaratannya ibu bibi? Bonggan sirane maksa baik. Ibu bibine pengen jalan-jalan anu camping kayak bocah zaman kiyen tak konon. Aduh, sing nginep kah? Iya. Sing ngecamp. Sing ngecamp. Wis ngalami ibu bibiku ngecamp. Tendane nyewane sing 45. Bokatku gede, barang dianjingi cilik mancing setengah ning jabak. Lamun sikil dicatek macan priwen. Beli pengen mekonon. Tadi duduk camping. Anu ibune pengen ning waterboom renang ya ibu bibi. Oh ya bocah lembut. Beli gak ah. Ya, terus napa kang dados persyaratannya ibu bibi? Ibu bibi kinang kelingan. Singaran jaka umbaran kan dimongmong singawit cilik wis tak anggap anak dewek. Najan keponakan. Singawit cilik sira kinang anak kelebihane. Kelebihan ibu iya, bibi. waktu sekolah TK singawit TK sampai tekang SMP, SD, SMA kelebihannya apa konon? Apa sih ibu bibi? Ning masalah kesenian. Kulane kokon dari topeng. Beli, kun durung waktune ana maning, lakon kun mana? Cejen maning. Kulane kokon nyinden. Nah, bagian tarik suara. Bakal wis kelingan ning suarane senang kunang wis beli kuat ibu bibi mah. Njaluk apa be wis cek bae. Ya. Yakin. Kuwenku memoyok ta priwe kono ibu. Beli memoyok kenyataan. Pokoknya bocah sing ngawit TK sampai tekang SMK. Ya masalah kesenian ki ya juara 1 terus.
Dadi kinki. Pakai ning Indosiar kalahan bae gaya, Bu. Ah, Pakai ning Indosiar kalahan bae gaya. Hendane ibu bibine kula ki waras ta beli. Masih ya zaman kerajaan anak TK na SMK. ya paribasa. Iya none mah. Jadi kita lamun gelem ka, bruk tembangana ibu bibi konene sira melu sayembara tak izini. Tadi maksa kulane koko nembang. Oh ya sirane be maksa. Kay maksa bae kay ning rombongan kana-kana bae yang kone ku kini. Nggih hempun ibu bibi. Ayo gelem. Kula manut Apa nurut. bagian? Kula bakal nyumponi napa kang dados pinyuwunan panjenengan, tapi janji mengkone kulane diizini ya Bu Tak Bibi. izini bahkan tak dongakaken. Kone ibu bibi kenang sila ning tampak. Sila ning tampa. Iya dongakaken sira. Kin kenang mumpung akeh sing nyakseni. Siapa-siapa aja Anak calon tuan rumah sing Cipedang. Oh, sing Om Cipedang. Jawa. Om Jawa karo Yayu Darti ki ana ning ngarep. Ya Yudantiku. Iya. Pantesan mau ku kaya samar suning jabaku. Ya Yudantiku. Iya, Yayu Darti sing rambutnya pirang. Iya ra Yudanti kan. Iya ya Om Yudanti. Jawa pun kunang bulan 10. Oh, bulan 10. Nanggap Terus ana maning bos spare part ya kono. Tetenopi. Tetenopi. Melu nyakseni. Ana maning Ak Yoyon, Ibu Bidan, Dian, Bunda Nuna, mantan majikan kanang ko mananggap aku mrene aja kuno Bu. Oh, iya toh. Iya aja kuno. Kok kina ngana tulisan. Oh, rembel temen. Iya maukah? Datangnya bingkisan ini dari Asim Karya sing Sumur Gali. Boleh nang desa Sumur Gali. Sumur gali keluargolis tak kuno. Iya bener gantar mono kena Bu. Cuk. Sumur Gali ke ini. Iya yembu sun kula madolane ora lokado. Kin jaluk lagu jenang. Apa je? Lagune ki Bendungan Karet. Oh iya. Kanggo ngormati Mimi Encang. Mimi Encang matur kesuwun. Terus kanggo Mimi Agus, Mama Agus sing ana ning Taiwan, Mama Rohadi lan Mimi Runasi, wong tua dewek sing Cipedang Kanem, sing duwe Aatono sing ana ning Brunei. Iya anak ketinggalannya maning kene Bu. Serot. Saking mamaku Kuswandi. Mamaku bundi kuno nang. Mamaku kene kuno. Kene. Hari mimi kuwune mau hadir baik. Cuman mamaku kuwune ku lagi nembe sehat cek kuno Bu. Tadi mudah-mudahan sing gage pulih maning. Kangge Ak Yoyon, Bunda Nuna, Bapak Sarcime keding matur suwun. Nok Aiba sing ana ning Hongkong. Mimi Rumi sing duwe priuk. Nok Caca Amora. Sing duwe Singapura. Sing duwe Singapura. Ora ketinggalane Nyonya Fitri calon majikan sing Kedung Dawaman. Sing upai pedesan lagi awan. Ya kuno. Kesuwun. Ora ketinggalane Momi Wilson mantan majikan. Nok Deli Bunda Lula ya mantan majikan kuno Bu. Kin sing Mimi Hajatami kinang. Mama Haji Tarjo karo Nok Epa Bohai, Bundai Aulia sing duwe Taiwan, Bundai Erul, Bundai Rafa, Bong Pegagan Sukra. Ayo nang kira-kira diputer karo apa? Kulane ku belajarane pengen sing kalem-kalem Iya, iya benar. ngormati Nok Caca lan kabeh panitia unjungan pemakaman umum Kedung Dawa. Benar. Sukra pengen mutre bukti cinta aja kene Bu. Kayak ngapa buktikaken? Ya bari digerayang baik. Wis tenang. Iya kanggo Ak Yoyon. Kangge sing lagi monitor streaming. Sapa-sapa Nok sih? Caca Amora, Mama Umunana sing paling eman kesuwun. Mama bagus. Mama bagus iya. Sing duwe pasar induk. Kangge Bunda Dewi Fortuna. Om Jawa Ayai Janeta Ayai Janeta Ayai Janeta Ayai Janeta Ayai Janeta Budai Janeta Ayai Janeta Ayai Janeta Ibu Bidan dia Ayoyon mantan majikan Bunda Nuna Ayoyon Nok Deli Sun Kelina Aroma Nok Deli Sun Kelina
Bunda Lula Bunda Lula sing masih kebayang cintani angen Bunda Lula mantan majikan Bunda Lula Mimi Aulia cinta sing masih kekeh Bunda Lula mantan majikan Aulia sing Taiwan sing lawas kebandem mantan majikan Bunda Lula sing anan cuma Taiwan bisa rindu ora bisa ketemu pancen kejem jodoh dinepungaken Bunda Lula Bunda Lula Bunda Lula kesubun Bunda Lula sing duwe Taiwan Bunda Erul Nok sing asi, duwe nok asi, Taiwan nok asi, Bunda nok asi, Aulia nok asi, nok Bunda asi, nok Erul asi, sing nok ananing asi, nok Taiwan asi, kesuwun, wong nok pegagan asi, sukrak nok asi kesuwun iya iya Matur nok asi kesuwun. kesuwun nok asi nok caca amora ya kesuwun nok ayabaya kesuwun sakabehane senang Erul ya jare kai cipicip wedang panas iya ya ya enak blenek kayongan demi cita-citane kula jaka umbaran Bener. sing penting panjenengan Ibu Bibi restu kula bakal milih sayembaran ing Kesultanan Banten Ibu Bibi pasti bakal tak restu cuman awas senang ya Nggih, Bu Bibi. hati-hati soalnya sing bakal dihadapi kinang Nggih. bangsane wong halus nah makotan Ibu Bibi iya nenek Ibu Bibi lebakian ya bener jare bebaturan kabeh pada kanda apa jenang jaman kian kadang singarane jalan-jalan yang sejabane umah iki kudu waspada lan hati-hati apa maning karo wong-wong sing asing beli dikenal Ibu Bibi iya bener nang tapi lebakin aja watir keselepanannya Ibu Bibi tanggung jawabnya kula Ibu Bibi senang kenal beli jagat ongkep apa maning dilengakan bocah lanang karo bocah wadon siapa tahu bocah lagi apa-apaan. Gue sebagai pejabat teras yang punya wilayah ngelihat yang kayak gono gue kagak seneng banget. Kenapa emang? Karena kita anak kesirian. Bisa nih kesini nang apa nang? Nang apa aja mas? Ya karena kita kan wong masih dewek kan. Oh bujangan. Ya iya dilengakan bocah lanang karo bocah wadon jangan-jangan ada apa-apaannya beli. Iya bener. Ya iya, Barang jaga untuk- tengah wengi di tengah jalan. bener. Apa ngapain? Anak apa-apa kita kan sing bertanggung jawab. Ibu Bibi Yang punya wilayah. Bener mas. yo pada ngalibe yo Bu Bibi aja nih kayaknya Aja Hei, nih. hei! Alang-aling patak rok, sok arep ngali mendi maning. Arep ngali mendi maning. ayo nang ngali aja nih ayo kayaknya ngali Bu Arep ngali ning apa maning? lurus sing aman yuna yo loro Ibu Bibi sing langkah sing mencak-mencake Ibu Bibi Mencak-mencak patak rok, sok buah. Wah. nyewote kula kayane makono Ibu Bibi Iyalah. kin makanya nang Nggih. kok ibu bibi kini kayaknya akeh bature anak senang Erul Iya, Ibu. anak Om Jawa Om Jawa pokoknya senang nih kayaknya sedelat arep peluru bala Ibu Bibi ini aja suwe-suwe Ibu bukan Bibi anak apa-apa soalnya manang kinki aduh bahaya kit wis bengi minggu kadang-kadang bakal bengi minggu iya akeh geng motor kian ki pengaruh alkohol kan Ibu iya Bibi menyenang ya menang. aja suwe-suwe Bu wis Bibi tenang menang tonggo nana Astagfirullahaladzim Nyebut baik. kiri buyut anak putu melu liwat aja ganggu-ganggu ning dalan perapatan aja ganggu-ganggu ning kelasa bantale Rang jim apa? Iya mas. Giri buyut patak rok, sok buah. kodingin kisanak hari sampean sing mau kaya-kayane mencak-mencak ngomong ki nadane kasar bae karo isun ki maksude priwe Ai, wajar dong. Gue yang punya wilayah. Gue yang punya wilayah, petugas coy. Sembarangan. petugas Ya iyalah, sing duwe wilayah yang punya wilayah. punten kisanak zaman kin ki zaman wis merdeka Terus sing ngarane premanisme apa maning ngaku sing duwe wilayah blok-blokan ki wis beli musim ya
kian ki tempat umum tadi sampean aja pernah ngaku-ngaku duwe jabatan, ngaku-ngaku sing duwe wilayah ning tempat kian ya. Dari siapa? Wong kapada uruk kabeh bawa kita ke ibu pejabat. Pejabat kayak nenek baik. Pejabat. Iya iyalah. Ada apa sih? Jangan-jangan sira lanang karo wadon. Terus lamun lanang karo wadon maksudnya priwe kuno? Sira arep ning pondok-pondok ya. Arep ning kono-kono ya. Aduh, aja ning kono-kono perantine reang. Perantine reang. Jadi temenan kian ki tempatnya sampean kini. Iya. Wilayah sampean. Tadi isun sing morning kene blole, isun garapan ngalih dicegah maksudnya priwe kuno? Ya, durung kelar urusane. Bagian priwen-priwen masa ya padu beladus padu keloyong-keloyong baik. Enak teman. Iya Mas. Kita yang punya wilayah yang selalu bertanggung jawab. Ada apa-apa tentang wilayah kita. Artinya di apa-apakan termasuk anak wong berbuat zina, wong berbuat dolim, gue yang merasa salah. Ya iyalah. Jadi nyangkane sampean iki kula lanang karo wadon ki lagi zina konon ya. Jelas-jelas lah lanang karo wadon. Singarane tuduhan tanpa bukti ku pada karone fitnah. Iya. Singarane fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Isu weruh. Sampean nuduh kula zina karo wadon tanpa anane bukti, sampean bisa ditindak pidana tak laporaken ke pihak sing berwajib di penjara sampean ke sana. Ya dudu mengkonon, maaf semonoga. Senajana sampean artinya orang berbuat zina, tapi kan jagat tengah wengi kayang kenen, tengah malam. Jare pribasane jare wong kulon bilang midnight show. Bahasa Inggris maning baik ini bocah. Pertunjukan tengah malam, jangan. Ya iyalah. Lagi apa sih nak? Lagi jalan-jalan. Karo siapa? Ya karo bibine isun. Aku. Garap aqua garap le mineral los temen. Aku sih. Wis ora galep ngladeni sira, tak tinggal sira. Enak temen. Kok dikit coy. Aja mah jadi kana bibi nira. Wis lebakin kini. Wis kok dingin. Ora kok dingin. Lebakin zaman ki premanisme wis bukti kelawan nyata kini. Iya Mas. Tanda-tandane wis katon. Priwe sih Mas? Aja kian sumber perkara sing jadi kedadian tiap malam minggu. Sebab setiap malam minggu apa mending ning toang-toang ning Tegalan selalu rame ning media sosial, ramene geng motor kini ya. Media Sosial. Aja-aja ki wong ki beli dewekan kini ndang. Maksudnya? Ndang. Nun. Kian ki lagi nonggoni bature kini ndang. Mumpung geng motor sajane durung pada teka, sira ning kene gawa batur blendang. Bocah ndang kumpulakan dicandak digawaning polisi ndang. Ayo ndang. Ayo ndang. Mumpung masih dewekan ndang. Ayo. Cak kumpul saiki cak. Ayo wis. Geng motor wis kaya kene. Iki wong iki wis. Ayo. Mumpung batur-batur durung pada teka, dironcot busanane aja sampai aja gawa senjata tajam kene. Ayo. Digeledah diperiksa, punten bapak ning kene ki polseknya kegawane polsek anu Sukra kene. Ayo. Dicek aja sampai gawa senjata tajam cah. Cana kacupane cah. Ayo. Dicopot dah. Cana kacupane cah. Maksudnya priwen kayak gimana iki? Wis. Bener tak beli kini. Mumpung durung teka bature dia mana kendang. Priwen urusan gini. Kodok penjahat kelamin sih. Siapa ini? Penjahat kelamin. Sembarangan. Aduh, sirakin menjatuhkan harga dirinya seorang pejabat. Sira beli weruh. Aman durung kini ndang. Wis ratakan aman kayaknya Mas. Gawa senjata tajam dah beli kini. Wis dikukuti kabeh. Geng motor tak duduk ini. Enak banget ngarani wong geng motor. Kita ki mas gelem busung pejabat yakin demi Allah. Gelem busung. Aja kayang konon gak kita kayak wong edan. Bagian gayarane rada larang kemo kayak wong edan rangki wibawane hilang coy. Maka mana-mana rangkar penyalon. Masa calon kayang kenen cah.
Toline mana-mana nasi nyocok beli. Ramelang baik giliran dan lah kasih nyocok gara-gara koki. Wah, Kok dipikirnya negara panyalon apa? ya mau nih makan sekinkah pemilihan presiden orang. Iya. Iya bokatan. Legislatif, DPR, MPR pada nyalon. Tadi sirane pengen nyalon, anggota dewan maning. Apakah beli cukup kenangan pahit pernah kawin karo dewan terus belin dalangku? Sek. Pesit dok. Wis cukup pengalaman pahit, jangan sampai jatuh ke lubang yang sama. Pengen kisirek lagi terkenal aran Raden Kodok, Raden Kodok. Iya benar. Rebutan won penanggap. Iya benar, Mas. Lantaran kawin karo dewan belin dalang. Rabi nerange nonton sakine koplok. Hari apa kok ilok bunuh diri kok. Sing jelas sira menjatuhkan harkat lan martabatan isu. Iya. Paham? Apa sing ditempelakan kenang bocah rombongan dasar dikongkon sira. Kodok penjahat kelamin. Kok dingin gak Jaisun ki masih tanda tanya kayaknya. Priwe sih Mas? Lamun nyolonge dompet diaranane copet. Lamun nyolonge motor tengah dalan arane begal. Begal. Terus sing arane penjahat kelamin sing dicolong ku apa? Masalah. Apa? Ulangi. Singaran kejahatan pirang-pirang warnane arane yang rupa-rupa. Contohnya. Singarane copet nyolonge dompet ya. Singarane begal nyolonge motor ning tengah dalan. Singarane jambret berarti perhiasan kalung gelang lagi dinggo dirampas. Singaran penjahat kelamin sing dicolong ku apa? Alat patil. Jelas. Alat patil. Itu alat batil. Apa? Vital. Ya kak. Kok bareng. Durung tak colong-colong aja nih geger. Lamun memang terkenal kodok penjahat kelamin, wis pirang balen sira nyolong sing kaya mangkonon ku. Lah. Kok dingin kah? Takon kita nyolong. Iya. Jangan ditanya. Ngabrek-ngabrek. Tinggal di sana ya. Engkau gajah kita kayak wong edan temen cah. Tadi sirak itu penjahat duduk. Duduk penjahat. Duduk geng motor. Duduk. Ya wis dinggo maning klambine. Kita pangeran juru. Siapa? Pangeran juru. Pangeran juru. Jabatannya apa ning kene ki? Jabatannya mah pejabat teras. Pejabat teras. Yang biasa turun ning emper-emper. Ini kan. Ya berarti wong edan iku arane. Ari sira kok pelewat-pelewat nang apa sih? Masih keder mas. Sebab zaman kin kudu waspadalan hati-hati. Sedangkan kula lagi enak kandaan karo sing dadi keluarga. Bibine sun sampai wedi melayu kana mau ka. Bibine kita. Bibine kita. Iya bibine sira. Iya. Bibine sira. Bibine sun kana. Sing mampu. Sing Si mau. mau. Sing mau. Emangnya priwe sih? Bibinira. Bibine sun mau kana. Lengo. Sapa bibi kana? Kabran masih lengoan kana mas. Alhamdulillah kok gak akini abokotan kenang kini kira. Ya sok dinggo maning kelambine. Ya pangapurane ya mas ya. Arane wong beli weruh. Yongan disangkane yongan sakian kuku diikete kuno ikete. Ya dinggo dipit ya. Kian keikat sing awit Dharma Saputra kini terus ngalimani meneh. Iket beli ganti-ganti ya dok. Iya. Kenang apa? Beli. Ayo dinggo. Mas. Nun. Iket kunku. Si Denda gawe lari siap. Kian ke? Iya. Sing awit lingga buana terus marindalang ngali Dharma Saputra balik maning masih dinggo bae. Mambune wis 7 warna serendang. Akeh. Jadi bener bibinira. Bibine isun. Tapi ngomong-ngomong kita aja kayak kene coy. Iya dinggo klambine. Endi sih kelambi berokane? Mending ada cok klambine dibuang Enggak mending. peralatan kan nak. Kelambine cah. Woi! Kelambi gue. Kelambi gue. Kelambi mene. Ya pirang-pirang warna temen sandangane ya.
Pertemenan kini pejabat teras dudu masyarakat biasa kini. Duduk. Oh iya. Tinggo kono. Emang begal kayang kenen? Ya maaf masarane wong beli weruh ya. Sok tinggo ya sanan. Iya. Sok tinggo sing rapi, sing nandakaken sampean iki memang sifatnya pejabat. Oh iya. Angel. Wis mene wis aja ora apa-apa wis endah. Primen. Ai primen apane? Oh iya ya. Sampean kan mau kan takon yen kun ku bibine iya sun kun bibine isun. Setelah sampean weruh iku keluargane isun bibine isun apa selanjutnya? Kita pengen wawu. Pengen kenalan. Tujuannya Ya lamun bisa mah kenal lebih dekat siapa tahu anak jodoh. sampeannya seneng karo bibine isun. Iya. Demen. Kok dingin sampeannya masih lengo apa duwe keluarga? Lengo. Masih lengoan. Iya. Alhamdulillah ya Allah ya Robbi. Berarti kaberan kuno mas. Sebab bibine isun gawang masih lengoan masih dewekan. Si bener. Masih dewekan cuman rangda karena mas. Oh masa sih? Rangda mas. Orang apa nggak jadi masalah. Alhamdulillah ninggangi bibiku. Rangdaan pernah kawin nembe ping 17 balen karena mas. Lamun memang ketemu karo sampean kuno. Berarti ya sing arane jodoh pati bag jalan cilaku wis ana sing ngatur temenan kuno mas. Pirang balen. 17 mas. Pirang. 17. Kuku pitulik. Aja watir mas kawin ping 17 gabi binisun ki masih perawan mas. Rawan patak rongsok. Wong pitulikur wong je. Iya tapi masih perawan kuno mas. Bisane. Bisane isun ngomong yang bibin isun masih perawan. Najan kawin ping 17 gah durung pernah dimek-mek acan mas. Alhamdulillah. Laki sing pertama mas. Ya, priben mas. Kawin waya beduk mas. Tas asar lakine setep kejang terus mati kena mas. Laki pertama mas. Laki pertama mas. Laki kedua. Laki kedua mas. Ijab kabul ya. Terus turu bareng ngambung tangan salaman. Bengine langsung burut mas. Burut. Iya mas. Ping telu. Kaping telune mas. Aduh beli tegel ngandak nane mas. Orang apa terang-terangan. Lebih baik terang-terangan daripada sembunyi-sembunyi. Lakine bibine kula ki. Lagi kawinan ki. Nembe telung jam kawinan nembe garepan malam pertama bulan madu. Kuweneku mas. Apa nek? Kuweneku gede sesigar kono mas. Bahaya temen ya. Mas. Tadi lamun sampean pengen kenalan ke kabren temen tekundang ya mas ya. Kok dikit? Masalah ya kesing mati. Siji mengkonon mana ana sing burut. Mati dadakan. Engko bukat kita ngawin. Engko apa kapan kepek-kepek baik. Sampeannya demen beli mas. Demen monone mah. Penasaran orang mas. Arwah. Tekundang ya mas ya. Kunjalan mene. Bibi wis aman wis steril bi. Mati beliar yang. Ternyata dudu wong jahat kini bi. Mene ya bi. Alhamdulillah bi. Priwenan. Ternyata wong yen kinajan raine kayak copet bi. Tapi wong baik-baik kuno bi. Najan mambune kayak kumkuman kayu turi gah. Aslinya mah kuno baik hati dengan bi. Bahkan wong kuan ku pengen kenal jadi kuno. Lah kasih enak nang. Ya apa sih? Mambu kumkuman kayu turi. Raine hancur ketikut. Embun yang mana-mana nih. Apa sih? Lamun iya kelakon kita burut priwe. Wah. Pengen kenalan aja kuno bi. Karo Ibu Bibi nggih bi. Aja watir jebi. Wong kun kunajan maune pucuke korengan gak wis waras ya kuno bi. Lalah. Iya. Pucuk aja koreng. Nang. Indahnya bercendek. Pucuk ke koreng. Kayak dampak ya, nang dampak. Dudu dampak. Apa sih? Rengat. tapi ibu bibine izin lah Isin kenal apa sih Ibu Bibi? nampi raos. Priwe sih Ibu Bibi? Trauma ibu bibi kunang sebenarnya mah. Kok dingin ya Ibu Bibi? Priwe mas?
Priwen wis dikandakaken. Lagi tak omongi. gelem beli. Gelem je Mas. Barakaken ya. Iya. Bokat manak-manak natakon tak. Iya. Maukah nasi ngomongan petite silaka maukah? Iya. Mau nang dampak. Anu nama wis mari kana iya. Mari mari mung perong blok letok. Gambarnya sejen. Ya wis kotak larang Mas ya. Belang dampak. Nun, Wis siap kenalan je kono be. konon. Cuman wonge isinan je be. Mengko kula ngenteni sing kaduan bae ya Bu. Bari sekalian tuku nginung kanggo Ibu Bibi karo Mas Kuwen kono. Titit. Anu ganang Ibu Bibi mah es. Anu teh botol ya Bu Iya. Bibi. Oh. Sekalian wongku nek Sekalian. Iya. Sampeyan pengen nginung apa Mas? Anu kira seger anu teh jus dipai autan ya Mas. Aja. Adem sari Iya kuen. dipai obat tetes ya Mas. Range berita apa? Sejene besing luwi gelis. Ya Anak wis. ning beli. Kok gampang jaluk ya Mas ya. Coca-Cola. Coca-Cola. Ana maning masing seger Mas. Apa? Mijon karo susu beruang dipai Yakul ya Mas. Susu beruang. Iya. Karo Yakul. Iya. Yakule ora apa-apa. Ora apa-apa Mas. Masalahnya sing beruang iki. Empun Ibu Bibi tak tinggal ya Ibu Bibi. Iya. Nakal. Mader perong setitik bae jencak dampane kuno Aja itu. kanda-kanda. Putih. Aja suwe-suwe Ibu Bibi ya. Iya. Nang, Nun. najan kita kaya wong edan. Ya artinya kau li ora bauan karbo jawadon. Ayo li. Isin nang Isin apa sih? melang pengantenan katon tolinen saku anu cak dampane. Diobati. Wis kuniku prangkat ang salep. Aja nganggo salep. Salep 80. 88. Hah? 88. Ya kader kurang 8 berewel. Mas. Lagi apa 80? Hah? Ana apa? Mas. Nun. Ika. Mendel gimana? Jare sampean ku pengen kenal karo kula. Iya sih. Isin. Maderengat setitik bae je kuno Ibu Bibi. Kok aja kandak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ora apa-apa mater gambar setitik sing senseneku. Nyerentol. Iku gamas dikancing klambine. Mas, Hah? Apa? awas siap-siap. Apa sih? Pokat mati gelis. Mau kah kurung beli, mau kah? Kuburan. Mati gelis kuburan. Perasaan ka mau karapi. Nang ponakane kok Nanggang motor nih kan. darani kita ku nyenggeng motor. Geng motor, aja taruh nyeng. Aja taruh nyeng, geng motor. Geng motor, Ternyata genggong. dudu sampean sinten Mas? Pangeran Juru. Pangeran Curut. Curut. Bocah kupingnya beduk. Apa sih? Budak beduk. Pangeran curug. Nepangaken kula namine Sekar Cempaka. Sampean Kang Mas Pangeran Curut sing pundi? Mas, Pangeran curut paklimanya siapa ya? Beri. Pangeran Curut. Gustine Wirog. wis kengke muter-muter. Dudu Pangeran Curut. Sapa? Pangeran Juru. Juru kunci. Dudu juru kunci dalam artian aran
Pangeran Oh, Juru. arane Pangeran Juru. Juru kekukut. Kula Sekar Cempaka. Sekar Cempak. Nggih. Bener sampean ku artine masih lengo. Iya, masih lengo. Lamun ora keberatan, oli beli kita kenal lebih jauh. Iya ora apa-apa. Siapa tahu arane jodoh, pati rezeki belai kan beli weruh. Kita nih wong masih dewekan. Kula ya masih dewekan. Cuman Statusnya najan dewekan tapi statusnya rangda. ora apa-apa, randagah. Jare wis 17 balen ya. Iya. Kune indane beli oah. Wah, hehehe, bae man. Si gua aku apaan deh? Oah. Kan 17 warna. Iya. Ana singkenen, ana singkenen. Ana singkenen. Ana juga ada. Kun ku jare siapa? Jare ponakane seneng. Oh, jare ponakane kita. Iya sih Mas, tek akui. Sekar Cempaka ki statusnya rangda. Ora apa-apa. Randa. Cuman najan rangda bakal kita kirangda kaya. Alhamdulillah. Pokoknya siapa be sing gelem karo Sekar Cempaka. Sing gelem kawin karo Sekar Cempaka. DP pertama tepai mobil. Alhamdulillah. Kaberannya Mas. Aja meluan. Sok panjak bokat gelem ngawin Sekar Cempaka. Daftar. Ora usah, ora usah. Tepai DP mobil loh. Daftar. Ora usah, aja muni-muni. Ora usah. Kita sing parak daftar. Sampai anin daftar. Bagian karo rangda wis oli ping 17. Ora apa-apa sing penting aja ke krumane. Yakin? Lamun sampean siap ngawin kula, tak pai mobil loro sekaligus. Yes. Karena Sekar Cempaka rangda kaya. Yes. Mobil ki masing beli kanggo ning gudang 5. Rongoka kendang. Mobilnya beli mesin beli kanggo. Sing beli kanggo nih baik. Salah satu diantara nih. Avanza, Toli. Xenia, Terus Innova, lagi. Kalia, Maning. Agia. Wow. Kun kusing beli kanggo nih baik. Wow. Lamun sampean gelem karo kula tak pai loro. Masa sih? Yakin? Apa ku? Mobil Tamiya. Waduh kaberannya Mas. Hampir patak rongsok. Tamiya made. Beli rokok kan kandai wong edan. Apa sih? Mobil pirang-pirang. Iya. Anak Xenia, anak Avanza, anak Agia, anak Innova, anak lamun gelem karo kita je mas tak panjeri mobil loro. mobil apa sih? Mobil Tamiya. Kaberan kuno Mas, mobil tarikan kuno Mas. Nah, tarikan dealer, Duduk, tarikan showroom, duduk. tarikan apa? Tarikan karo tali plastik. Ya iya, buru tali aduh. Aduh priwe. Ya masa iya calon suami Neira bakal dipai mobil tarikan. Kita ki melas ning sampean ki Mas. Melase, Baka mobil Tamiya irit bensin. terus Baka dudu mobil kuen umpama mobil Avanza, mobil Kalia. Iya. Pengcilik-ciliknya ki Mas 1.000. contoh sing gabus Sing gabus nuju ning Kedung Dawa. Iya. Paling cilik 1.000. 1.000. Tapi baka mobil Tamiya tanpa bensin Tanpa sampai. bensin, berarti Mending tekan kene oli saweran. Lamun beli saweran berarti kan rugi, rogo duit sing jero. lamun nganggo Tamiya Tapi lamun nganggo Tamiya bebas bensin. irit patak rongsok. Contoh umpama kita sing gabus menekakan gawa-gawang geret-geret kayak bocah edan mobil Tamiya lebak karang sino mandeg kreg nginung wedang nggak aus es lengkoh mangkat maning mampir ning ngeretan krog memangan kin nginung es mangkat maning tekang kene mangan bensin beli lengkoan teman-teman boros. Tapi viral loh Mas. Viral patak rongsok viral tapi kayak bocah edan Pengen viral beli sih. viral tapi hari kayak wong edan sing gua apa Gelem beli. ya Pokoknya jaluk apa? Sejene Tak turuti. sejene Mobil emong. Emong, Oke.
Lamun sampean gelem karo kita, sampean ki bakal tak dadekaken ebos. Wah, masa sih? Yakin tak modali pokoknya ning kita. Busana potongan ta? Iya. Hah, bos. Tak modali ning kita kira-kira sampean iki dadi bos rental. Rental panggung, Wis umum, rental musik, wis akeh, rental kendaraan Jakarta kampung. wis pirang-pirang. Terus rental apa? Sampean? Iya. Gelem karo kita. Tak modali ning kita supaya dadi bos rental katil. Kaberan Mas. Apaan nih? Kaberan durung ana sing buka kayak kono. Langka. Langkah simbuka sobat. Langka sing madani. Langkah sing pengen. Kone pasang nambor. Wong buka rental mobil dedongane muga-muga wong sing luar negerian pada balik nyewane ning kita. Maka kita rental katil, muga-muga wong kene gelis pada mati nyewane ning kita. Kan benak kan dongak akan mati. Mbuh temen gak? Gelem ta beli Mas. Iya. Pokoknya makula ki Mas mengharapkan pengen duwe sesandingan. Oke, lamun kayang konon, tapi aja sing neko-neko ya nok. Sing jelas kita begitu ndeleng ka awakmu radakan anak kesengsem-sengseme. Iya ta. Sumpeh, Beli bohong. ora. Kula khawatir Mas. Kadang-kadang wong lanang zaman sekian ki pinter. Pintere. Ngerayu wong wadon. Ning cangkeme manis kayak madu. Iya. Akhirnya mah pahit kayak empedu. Aja watir isun mah wonge beli bakal bohongan. Kok Temenan. Oh iya kok dikit Mas. Kinki ana jalukan lagu Si siapa? sing Yayu Darti Om Jawa Om Jawa. calon majikan Kuno. jaluk lagune ki je damar rumpleng. Terus Jaluk disulet je Mas. boleh. Kin ana maning. Terus mana si siapa? Jaluk disebut terus saking bos asil karya. Kanggo ngormati Mimi Encang bos asil karya lagune Wartiem. Terus Ana maning sing mimine Agus, kali mamane Agus sing duwe Taiwan. iya ingan. Terus Mimi Hajatami, Mama Haji Tarjo, Bohai. Nok Epa Bohai, Iya. Bundai Aulia, Bundai Erul sing duwe Taiwan, bareng Bunda Rapa. Iki Bu ana titipan. Caca Amorai di Sing duwe Gawanok. Singapura. Toli kanggo bos spare part sing paling sayang dewek. Sing sapa? Toli Mimi Dalong, Mama Satin. Oh, Nokatem. Nokatem. Nokatem sing ana ning Singapura. Matur kesuwun Nokatem Iya. sing duwe Singapura. Jadi apa nok? Njaluke je damar rumpleng. Ayo disambut damar rumplenge. Kanggo Kanggo sapa-sapa. senang kembu sing lagi streaming. Terus kanggo Aktono sing duwe Brunei. Iya. Ya. Mimi Dalong Bapak Sati. Bundai Aulia Wong Sidadati, sing duwe Taiwan. Wong Bundai Sidadati. Aulia, Bundai Erul. Wong Sidadati. Matur kesuwun. Om Jawa kesuwun sanget. Nok Atem kesuwun. Iki Bang. Matane Oh iya. Mas, Dalem. Pangeran Juru, ngomong-ngomong, Iya. najan kita wong loro, wis anak, ikatan cinta. Iya. Tapi, Apa? kin mapunten ya, waktu kinki, Sekar Cempaka ki lagi duwe tugas. Oh, dua tugas. Iya, Tugas apa itu? arep nganter ponakan, nuju ning Kesultanan Banten, arep daftar melu sayembara. Oh, arep Maukah jaka umbarak Punten, siapa mau kesana karane? Sekar Cempaka? Sekar Cempaka, ya dudu apa-apa, kin mah mengkenen. Lamona sira percaya karena kita kan pejabat Banten. Oh sampean pejabat Banten? Jadi lamona ponakan sira pengen melu sayembara. Iya. Memang bener lagi anak akan sayembara. Mung cuman kunku khusus kanggo kalangan wong pejabat-pejabat baik. Kalangannya wong dewek baik. Artinya wong dalam. Wong dalem baik. Wong sejen mah beli oli. Krungu kita Jadi bakal wong luar bloli. nggak boleh. Cukup kanggo wong dalam. Wong dalem baik. Wiskin mah mengkenen baik. Ya lamona sira artinya mengko pengen hubungan lebih lanjut karo kita yang mangga.
Tapi ponakan sira sing pengen daftar ya kongkon balik bae lah. Tapi bocah ki kuku. Kukuwe. Wis tek kalang-alangi, wis tek blolihi, tapi sing aran jaka umbara ki kuku Mas. TKD ki pengen melu sayembara mau, pengen melu daftar je Mas. Kita kan ngomong, wis tulung aja mangsa diterima hak sebab bagian priwen-priwen yang menerima pendaftaran peserta isun wonge. Tapi ala becik Sekar Cempaka langsung teka ning Kesultanan Banten. Sekar Cempaka ki beli yakin ning sampean ki Mas. Sira beli percaya. Beli. Lamun kayang konon, aduh kayak ngomong. Tole maning gamang kene. Iya. Sekar Cempaka weruh. Duduk kanggo pejabat-pejabat bagian dalam. Sayembarakeun ki kanggo umum, sapa bae sing melu. Kenapa sampean ngomong khusus kanggo pejabat bagian dalam? Maksudnya apa sih sampean ki Mas? Sing sebenarnya kun mah kita yongan sing berbicara tentang masalah pendaftaran siapa wonge sing nerima ku kita jadi eman-eman aja maksa tulung lamun gelem sira balik ke maning bae ya balik maning bae balik Pangeran Juruk ya TKD keponakan isun ki maksa apapun sing bakal terjadi paribasane alang-alangan tumbak cucukan segara gunung tekrunjang mangsa wurunga demi kanggo keponakan isun jaka umbara. Dadi kayang konon. Iya. Beli kena diwarai. Ora. Lah dalah. Tetep Sekar Cempaka bakal maksa. Sekar Cempaka. Iya isun. Sanalika mau isun radakan seneng radakan demen karo awak. Bahkan pengen bener-bener kita menjalin rumah tangga sing pas kanggo rabine isun. Tapi begitu sira ngotot pengen anu kena ponakane. Isun sebagai pejabat saking Banten rasa ora terima anane sira maksa model kaya ora terima ya iyalah Pangeran Juru tak titen-titeni ucapane sampean iki seolah-olah kayak beli cocok anane keponakan isun pengen melu sayembara sengaja dibloli ining sampean balik beli sira ora lamona beli gelem balik niscaya sira bakal jadi apa bengi arep apa sampe Mas adalah Sekar Cempaka wani mencero ning isun niscaya sira bakal teruji kemampuannya kaya apa sampean bakal urip-urip sira astagfirullahaladzim Kang Mas Pangeran Juru ya yen ugane TKD sampean makonon ayo buktikaken pangucape sampean isun ngomong sebisa mani gelem balik kabli ora bakal balik bangsa parah sih ajiku segoro langit biru langit ini bumi biru ajiku segoro ya Allah astagfirullahaladzim Masya Allah ini gedenya luar biasa astagfirullahaladzim ya Allah nyuwun kekuatan ya Allah awas kan hati-hati jangan bara hati-hati gini jangan bara ada betul sekarang ya Allah Gusti ora disangka ternyata Pangeran Juru ki murka lantaran isun pengen daftaraken ala keponakan sehingga Pangeran Juru ngetokaken aji segoro gini tapi dakate semono Sekar Cempaka ora bakal tinggal diam lamun Sekar Cempaka meneng kelawan meneng niscaya kobaran geni mau merembet ning pedesaan rakyat cilik sing bakal jadi korban mulai ning semono ning ngadepane Sekar Cempaka ana salah sewijine banyukin bakal tak angkat mengduwur tak dadekaken udan salju sing gedene luar biasa bismillahirrahmanirrahim innama amruhu ida arada syai'an ayaqulala hukum fayakun Allahu akbar ya
dau ke oli seronde kabur sirat Pangeran Juruk. Ya Allah Gusti. Alhamdulillah Bu, masalah toya kangge nginung istirahat Ibu Bibi wis rampung, wis tersedia kabeh Bu. Sekian mendik kana Bu, anu Gusti Pangeran Juruk mendik kana mau ke Bu? Kabur. Ya bocah kini sing nyiksa wong dawuk ki. Ari kita keringet gede cilik metu kabeh kini sing garing ya garing. Hari kun bisanya kabur ku priwe Bu? Hari ibu yang ngeringet tas priwe-priwenan si Bu. Ari arep dimusuhi melas. Pantesan wong gede zaman kin ku bakal demenan pengennya ditinggal sampai ngeringet ya Bu ya. Lo iloh. Ana tugulan bata beli. Maksudnya pripun Ibu Bibi? Jaka umbara rongokaken. Dianggepe Ibu Bibi ki keringet gede cilik ki daranin tas apa? Bisanya Ibu Bibi nganti megap masah ambekan napa sing dadi persoalan bahkan Pangeran Juruk nganti ninggalakan tempat iki kabur Ibu Bibi. Entas adu ilmu kinang. Adu ilmu. Entas gulet kini nang Ibu Bibi kinang. Gulet Ibu Iya. Bibi. Sing dadi marga lantaran jalarane napa Ibu Bibi? Baru beli mau ke Pangeran Juruk ha? Kan kanang pengakuannya pejabat Banten. Nah terus Ibu Bibi kan ngomong, ya wis kesempatan lamun iya sampean pejabat Banten ayo sun anteren kula arep mendaftarkan keponakan Jaka Umbaran pengen daftar melu sayembara. Ternyata dibloli inang. Dibloli. Sira dibloli melu sayembara ki. Bakal sayembara ki kerja khusus sing anak ning lingkungan kraton. Khusus bagian-bagian wong jero bae. Bloli je wong sejen melu sayembara ki. Jare Pangeran Jurue. Tapi Ibu Bibi, bukankah kabar mengenai sayembara tentang keselamatan kewarasane Gusti Ayu Ratu Pandan iku bersifat umum kangge kabeh masyarakat Banten Ibu Bibi? Justru lebah kuwenang. Lamun memang kaya dene Pangeran Juruk menghalang-halangi apa sing dari tujuan kula, justru kula niki naro rasa penasaran, Curiga. tanda tanya curiga kelawan Iya, bener. Pangeran Juruk Ibu Bibi. Jelas-jelas dialang-alangi nang. Bloli Jaka Umbara melu dadi peserta sayembara. Sekin kanggo langkah selanjutnya priwen. Durung kunang wis akeh penghalange. Ibu Bibi, Iya. berarti niki seakan bukan ning pemikirannya kula, seakan-akan anak titik temu anggone kula Jaka Umbaran. Ibu Bibi, Iya. tetep nyuwun pinyurung doa kelawan restu kula maksa nglanjutaken cita-cita melu sayembara ning Kesultanan Banten, bahkan sing dari tujuan utama dudu wong sejen dulalen yaiku Pangeran Juruk sing bakal den ulati maring kula. Ibu Hati-hati Bibi, nang kelawan Pangeran Juruk. kula pamit Ibu Bibi. Sing hati-hati ya. Nang. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Moga-moga segala cita-citanya Jaka Umbaran terlaksana. Ibu Bibi ganang beli bakal tinggal diam. Arpan selalu berdoa. Arpan timpuh ning tampah. Dongakaken sira. Moga-moga berhasil melu sayembara. Nang ditinggal kari ya nang ya. Arep dongakaken ala keponakan.